katon trinenggalanira micil darining ayuda molat risang angsa dewa tuman ringit sojo mungsu kapisanan walah manus maning jajalarat sukertaning bawon iblis lanat lah kok dadi Yayi Prabu Duryudana nekake wong ramutu kaya ngono wah babar wisan ora pati ndugamono yen to anane kowe lungguh ning Prajanegara Ngastina kowe meneng wae kowe arep murungke perang gedhe Bratayuda ora usah ngrasani adikku Ndrawati apik-apik wae aku ora merkarake ning bareng aku krungu kowe ngucap yen arep mateni Yayi Prabu Ndrawati wah tak kira perkara iki ora iso tak anggap endeng ya perkara iki tak kandhak nyono ngersani Yayi Prabu Sri Bathara Kresna ben mbuh arep dadi apa lakonmu Begawan Tandra Lukita Rakyana pate undanging Mawadya kepala samya saweka umyung swaraning pendheperi para kurnangga lawan pasar tambur myang suling pepandhen dalu tak bandera mewah kakandha mawarna pindha jaladian Asri kaworyan greg-greg swaraning kutha panegare magala anyela gandera ana pikirku milar kusuma tali tat molat cancot cincing pangrahing turangga Kutawastan kasamaran kabeh kena urba mung jir
Jer yaksa temahan ngurut saking pananggilan golongan bubar kang samyoni ngalih bocah-bocah Kurawa kula man kula aja wedi kangelan wektu dina iki dikepyake gelaring baris Iwan saperlu kados pundi saperlu wis sanggene karo Antasena diundurke aja ngasih kelakon nggone arep ngrebut negara Sendika iya yen wis padha satata gelaring baris bendene tak tabuhe kere swara kumara munya pendhe sesautan kang kinarya tangara ter budale prawadya Waduh, meleset.
jualan gotrek barang. Fuso barang. Niki pripun kok didek? Trukmu iki nek ora sah melu iso ora? Wah pripun? Lah niki sing muat tiyang pirang-pirange perang nggo truk. Alah-alah nganggo kanginan barang. Sesuk nek iki nek tuku truk iki sing bensin men ora dadak kanginan. Lho to. Surung. Ayo surung. Rumah bleduke. Aku njaluk blendrong. Woi ya. Woi.
Ya enek wis gawe mie. Marai keselak-selak bumbune. Palu. Madeg wonten sak madyaning kowe minggato marai keselak ngerti ra madyaning Tegal Kuru Mandala ngapa to Kakang Antasena ki wah anenggih risang Begawan Anoman ya risang senggone Kendali Sada ingkang den lempakaken dening sangjaning para putra lancur-lancur Pandhawa tan kantun senopatine negari Dwaraka anenggih risang Raden Harya Setyaki ing kono tuhu pinuju sampun lenggah Sang Raden Wisanggeni kocapori sang senggana arsa landang dumateng praptani ronggeng putra kang dereng kawedharing lisan biasane nek lemangan rata-wata iku keselak mangkoke terus ya. Astagfirullah. Siwa Senggana iya Angger Wisanggeni iya wa nuwun sewu kula menika jan-janipun bingung lho Ngger bingung sebabe apa wa iki bingung awit kula nuwun sewu kula dipun kanthi wonten madyaning Tegal Kuru Mandala mriki kalian para lancur-lancur Pandhawa kula niki bingung janjane niki niate ajeng badhe sami nindaken menapa tuwin badhe nglampahi menapa wonten Praja Negari Ngastina Siwa wonten dawuh nggih. Yektine nggonku kelawan kadang-kadangku ya para lancur-lancur Pandhawa. Sisandene aku nganti kelawan Siwa Anoman apa dene paman Setyaki ing Garbaruci tak kanthi tak larapake ning Kuru Mandala kene iki jatine nggonku mandhegani nggone para lancur-lancur Pandhawa motah ya kuwi aku ingkang minangka duta aku ngrumangsani yen aku duweni tanggung jawab karo Kanjeng Eyang Pandhu wa lho tanggung jawab liripun kados pundi ya tanggung jawab merga nalika semana duk kunane Eyang Pandhu masrahke Praja Negara Ngastina ana ngersane Eyang Dastarastra kuwi rak mung sawetara yen to para bapak-bapakku, pakde-pakdeku, palik-palikku Pandhawa wis padha ndungkap dewasa
Praja negara Ngastina didhawuhke dening Eyang Pandhu supayane dibalekke ana ing panguwasane para Pandhawa. Ning Kurawa kok ndak ibaratke bebasane wong sing ngemut gula krasa legi tumuli moh nglepeh. Beda karo wong sing ngemut woh maoni. Iya ta Kakang Antasena? Ha iya. Ngopo kok muring-muring? Kakang Antareja iki gawe mie. Mangkel tenan aku. Ngerti kene iki ngelih malah gawe mie mongko bumbune marake keselak-selak. Ayo sing sabar to Kakang. Ha iya. Lah mula iki Gandeng Kurawa cukeng sartane adreng ngukuhi negara Ngastina ora gelem balik kana panguwasane para Pandhawa. Wektu dina iki bakal tak gecap, tak wiwiti perang gedhe Bratayuda wa Siwa Mayangkara. Sikra tetel kayuh angkasa Sira risang Ramandaya pate. Oh Wilah. Nuwun sewu, Anggir Wisanggeni piye wa? Menawi jenengan tiga Anggir Wisanggeni mriku badhe miwiti perang ageng Bratayuda menapa jeneng menika ing sak mangke badhe damel geger. Pancen tak angkah, pancen tak niati geger. Nuwun sewu lho nggih. Perang ageng Bratayuda mriku ingkang nglampahi menika mboten namung lancur-lancur Pandhawa nanging utaminipun para Pandhawa. Wis ben tak ganti prosedure tak ganti. Iya ta Kang Antasena? Heeh. Lho nanging nuwun sewu. Kondanging jagat nyebataken bilih Raden Wisanggeni kaliyan Raden Antasena menika mboten dipun keparengaken tumut perang ageng Bratayuda. Aku arep melu. Malah aku sing miwiti. Lho nuwun sewu menika mboten saged mekaten. Ora iso ya wis ora apa-apa. Ngono. Sampeyan tak kanthi ning kene iki wa, sampeyan iki minangka wong tuwa, sampeyan iki sing paling digdaya ning kene. Kudune sampeyan iki iso ngemong sartane iso sak biyantu karo lancur-lancur Pandhawa. Ora ya ngono to Kakang Gatotkaca. Iya, Dimas Wisanggeni. Kakang Antareja ya ngono to. Lambu, lho tak antemi lho kowe. Iya, pancen bener ngono. Wisanggeni ngono. Paman Setyaki ngono to. Anggir Wisanggeni. Lakar kalesan katen. Kakang Antasena ngono to. Ha iya. Lah mula kang saka kuwi sampean iki kudune ning kene iki kudu tansah sak biyantu marang batre-batre para lancur-lancur Pandhawa nggone kepengin ngaturake ya kuwi wujude bekti asung bekti marang wong atu aku ya para Pandhawa. Sampean iki minangka kadang werdane para Pandhawa, sampean kuwi minangka kadang tunggal bayune Pakde Bratasena. Sampean iki tak jaluk supayane nyengkuyung nggone para lancur-lancur Pandhawa iki padha arep njaluk bali negara Ngastina merga Wisanggeni ingkang minangka duta saka Eyang Pandhu Dewayana. Jagat Pangestunggara, pripun Anggir Gatotkaca? Lagi kula nggih manut mawon wo. Anggir Antareja kados pundi? Kula nggih nderek mawon kok. Walah nek ngaten iki pripun terusan? Ora sah kepiye-kepiye, ora sah pripun-pripun. Bakune wektu dina iki maju bareng. Ditandangi bareng Kurawa nek padha cukeng sartane adreng aja ngasih ing mengkone ya kuwi Kurawa padha ora gelem balekke kelawan negara Ngastina ana panguwasane para lancur-lancur Pandhawa sing mengko bakal dikinarya mukti pepundhenku para Pandhawa. Ngono ya wa ora sawalang ati De. Nek sampean kirane wedi ora usah maju, ora usah nandangi Kurawa, ben anak-anak Pandhawa wae sing maju. Lho, nanging nyatanipun kula mriki ora usah kokean bebangal. Malah ana critane kethek ditengkleng mengko. Lho, nanging ora nanging-nanging. Piye? Waduh, kula menika wah, pripun nggih, Nggih? Menika janjanipun nglangkungi dhumateng panguwasipun Gusti karo jagat. Menika ndhisiki dhateng kodrat. Ndhisiki ya ben ora apa-apa. Wong nek telat malah sok marake gelo. Ayo to? Iya to Kakang Antasena? Heeh. Wis telat nggawa sak tampah mbuh panganan saka ngendi? Suguhane tamu undangan digawa munggah. Dipangan dhewe. Ya ngono kuwi lho nek wong ora udut ki repote ngono kuwi. Ha iya. Ning tak kon ajar udut kok ngeyeli ra jamak-jamak. Adane ora. Sesek ya ben mengkari diuap.
padake wong penyakiten kok tok gampang kene. Ya nek aku iki gampang kok Kang. Cah Decaya padake. Iya. Wis ngono wae ya apa? Bakune awake dhewe wektu dina iki maju bareng njaluk bali ngrebut negara Ngastina saka panguwasane para Sata Kurawa. Mangka hanggro sesumpar mawa lindhu bumi gonceng gumaludha gontor gatok dereng ngantos paripun sampe mbal wacana kasaru pelajari penata ing Mandura Sang Prabu Baladewa merebeki sanggaring para lancur Pandhawa wonten ing Tegal Kurumandala. Waduh padha ning kene to iki. Kakang Anoman iya. Pakde Baladewa, Pakde Baladewa. Ngaturke bekti Pakde, wisanggeni tak tampa. Wa Prabu Mandura kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Gatotkaca iki. Iya. Tak tampa pangestuku tampanana sampun kula pundi. Wa kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk wa Antarjaya tak tampa. Lho Pakde Baladewa kok nang kene? Antasena iki. Heeh, Dik. Lho. Kakang Anoman, wonten dawuh sinuwun. Ora iki kok padha ngumpul ning kene iki ana wigati apa? Nggih. Nuruti dhateng pamothaipun angger wisanggeni ingkang adreng kepengin nyuwun wangsul negari Ngastina. Lho. Wisanggeni adreng kepengin njaluk bali negara Ngastina? Inggih sinuwun. Lho, sababe apa wisanggeni? Aku ki mung kepengin ngaturake dana bekti ana ngresane para Pandhawa. Merga wisanggeni kuwi bocah sing tunggal kewarisan, aku ora iso basa, ora iso ndodhok, ora iso tata krama. Yo. Mula isaku ngaturke bekti ya mung kaya ngene iki, Pakde. Wah, nek ngono kuwi nyalahi kodrat. Lho, nyalahi kodrat piye? Pandhawa kuwi iso ngukup negara Ngastina lamun to wis kelakon perang gedhe Bratayuda. Yen to Pandhawa unggul ning pabaratan, tartentu Pandhawa bakal ngukup negara Ngastina. Pancen perang Bratayuda ki dolong kasus wis arep kelakon. Perang Bratayuda iki delong kasus arep lekas. Kakang Antasena, piye ne? Cepake sajene. Das kebu to? Heeh. Oh iya. Piye, Dik? Piye, Pakde Baladewa? Piye Antasena? Kengko rubuhan lho sewengi. Lho, rubuhan piye? Perang Bratayuda, Kurawa karo lancur-lancur Pandhawa diwiwiti. Lho, Kusik, Antasena Kusik. Piye, Dik? Aku tak omong karo kowe. Aku tak omong karo Wisanggeni. Ya, arep omong apa? Arep ngendika apa? Arep ngendika apa, Dik? Ben dibedak midhangetake sing kabeh ingkang padha nglumpuk ning kene. Mangerti yo. Lagi wae aku ki mudhun saka kedaton negara Ngastina. Lho. Mudhun? Iya. Lho sebabe merga nang kono negara Ngastina kuwi ana pendhita anyar sing jenenge Mandra Lukita saka pertapan mbuh ngendi mau. Jalan Kaliurang apa ya, Dik? Dudu. Wah. Anu Sunagakure. Lah ya kuwi Antasena. Wah, gawe wirang asmane Prabu Baladewa. Ning atase Begawan Mandra Lukita karep murungake perang gedhe Bratayuda, mongko ora ana sambung rapete apa-apa antarane Pandhawa lan Kurawa. Lah iya, aku ya wis ketemu. Kowe wis ketemu Antasena? Wis. Wisanggeni kae mau sing padu karo
Begawan Mandra Lukita. Ya to Ni? Heeh, Kakang. Malah dadi pasulayan mergo aku adreng arep njaluk bali negara Ngastina nanging aku kan wis ngaturke nawala nang ngersane Yang Mate Sengkuni ning ora ditekanke ora diaturke nang ngersane Siwa Duryudana. Dumadakan runtik atiku wae. Aku nantang ning jero kono, ning jero kedaton kono aku nantang. Wong Ngastina iki padha blereng karo kadonyan, sok nek mati arep dadi batang krubung. Bangsaning kewan ngono apa piye? Kowe muni ngono kuwi wis anggeni. Iya. Seksine kae. Sing delogak-delogok kae. Ya ora ngono to ni ngene-ngene ora. Seksine malaikat kae. Wah, lah nek ngono lakonmu padha karo aku wis anggeni. Lho, padha lire piye? Ora beda. Ndagel, ayo ndagel. Ora sosok ndagel to, sampean ki ora semu nek ndagel. Begawan Mandra Lukita ki arep mateni karo Yayi Prabu Ndrawati. Lho. Siwa Ndrawati arep disirnake. Iya. Dasare apa kok Begawan Mandra Lukita wani nantang kaya mangkono? Ya mergo Begawan Mandra Lukita kuwi nganggep yen to Yayi Prabu Ndrawati kuwi dadi retu tumrap Pandhawa antarane Pandhawa lan Kurawa sing tansah bendik-bendikke antarane Yayi Prabu Duryudana lan Yayi Prabu Darmakusuma. Wah, lah nek ngono pancen iblis sing jeneng Begawan Mandraguna, Mandra Lukita kae. Ya wis nek ngono, Dik. Lilanana lancur-lancur Pandhawa, wektu dina iki budal ngundurke Mandra Lukita. Ya wis, penakno lungguhmu, penakno nggonmu nyambut gawe. Aku tak bali tak sowan ning Prajanegara Ndrawati perkara iki tak aturne Yayi Prabu Kresna wis anggeni. Saya cetha ta, Pak? Saya cetha eleke Kurawa ki ning kono kuwi lho. Wah inggih. Eleke Kurawa ki lagi tepung karo salah sawijining menungsa, menus. Terus langsung dipercaya kaya mangkono kuwi nak ndadekake ora prayoga sak kabeh-kabehane to. Wis ora usah kesuweni. Ayo wa Senggana. Gek diwiwiti perang gedhe Bratayuda. Ayo tak Andi, monggo kula dherekaken anggen wis anggeni.
Tambul iki. Wah. Kaya neng hutan lindung. Ketemu munyuk. Mentang kalang kaya wong. Sopo kowe? Ngaku. Kowe bangsane munyuk biasa apa? Bangsane simpanse apa bangsane tapir kowe? Nek tapir kok irungmu depes. Apa bangsane orangutan kowe, Ngaku. Nek pancen iso omong, nyatane tak sawang agi tekoe le mandeng terus mere. Idune ngecroti mripatku. Astagfirullah. Ngaku kowe, sapa kowe? Nek iso omong ngomong. Ngaku kowe. Ngaku nek ora kaku ya dikakok-kakokke. Astagfirullah. Enak kuwi. Takon karo aku. Wah, iso omong. Iso wae. Wah. Elok. Apik iki? Kethek iso omong yo melu aku ayo. Goneng sirkus. Sapa ngaku Mas? Ngaku kowe. Tak sawang saka pakulitanmu. Kowe wis tuwek banget kowe koyoke. Ayo. Kok niroke? Aku niroke kowe. Takon karo aku. Iya. Apa takon karo balamu? Takon karo aku tak balik takon karo kowe. Lho piye? Takon karo kowe. Takon karo aku? Iya. Ditakoni urung semaur. Mah genti takon. Lumrahe wong ketemu ning dalan takon genti takon. Oke. Ya, nek pancen kowe kuwis karo aku. Ngaku kowe sapa? Karna Lele aku. Karna Lele, Candri Sang Begawan Mandra Lukita ya Sang Begawan Sudikaryono. Kowe Candri Begawan Mandra Lukita. Ha iya. Sapa kowe, Sapa? Member kowe wong goblok urung ngerti karo aku. Lho, goblok Kowe goblok tenan apa ora? Heeh. Karna Lele kowe. Heeh. Takon marang aku, iki gembong mangliawang, ya Anoman, ya Senggana. Astagfirullah. Ngopo kok ngucap jenengmu Saru to? Saru piye? Apa mau? Bambang Senggana. Hoi. Ya ini wis ngejak. Alah piye? Ya aku iki Anoman jagoning dewa nalikane nderekke Sri Rama. Udus. Menungso ratatanan. Aku munyuk dudu menungso. Oh, munyuk ratatanan. Karna Lele perlu apa methuke aku? Kowe sing perlu apa methuke karo aku? Aku nderekke pepundhenku yo sing dadi sesembahanku. Sapa sesembahanmu? Prabu Baladewa kae mau. Udu. Ya kuwi Angger Wisanggeni. Oh, bayi wingi sore. Ora ndek tata krama munggah setinggil Binaturata kedaton negara Ngastina kok.
Dlajikan. Lah kowe iki apa ora dlajikan? Ya ajane. Kowe pekok apa? Ken biyen. Lho. Ngopo nek aku pekok terus kowe ngopo? Bangga. Kowe pekok kowe bangga. Wo lah menungso ora tatanan. Ora sakokan bebangal. Man, ayo. Aku ngerti kowe sak balamu kae padha arep njaluk bali negara Ngastina. Ora iso, ora kelakon. Waton urung gumlundung janggane karna lele urung bakal kelakon. Bocah, werit kae. Mboyong negara Ngastina, Pandhawa mapan ning niku ora iso. Sertifikat sih tanda tangani rapet. Apa kelakon kowe nampani dayane Anoman? Kene tak tampanane, nek ora ya weh no kono kapan-kapane tak jupuke. Dagel. Ayo. Wah, menungso ora tatanan. Lena pangendamu. Lho, kudune aku. Wah iya, heeh. Lena pangendamu tebak dadamu ning marganing matimu. Kowe genti sing mati. Mati dening aku. Mati juga dening aku kowe. Anoman. Pekok kok bangga prestasi ya pekok. Oh toh wong pekok ini ngedram tiba keri. Lele sendal ngono emah penak ya. As we. As. Karena lele. Padake. Ayo gundul mata. Ayo sambat sebut ngaruara kowe. Munya, arep piye kowe saiki? Wis ora iso nglawat. Candhak. Bentos ke lemah. Sambat to. Truna lele, karna lele. Kendange keri pramatan. Wis kalah barang kok. Bangga, aku pekok bangga. Kurang dawa iki. Gapite kapik. Hot.
Sandra-drasmu dening Karna Lele. Hut. Aduh, Karna Lele kalah. Ha. Hut. Wah. Aduh. Karna Lele. Wah. Asem iki. Ayo, ayo. Panggah meneng ae lho iki. Wah. Ngantemo sak kayangmu nek nganti iso gawe babak kulite anu. Alah, cangkeman kowe. Ha. Ha! Ha! Hut! Hut! Ha! Ha! Hut! Hut! Ha! Ha! Oh! Ha! Weh! Ha! Ngapa lho? Isora. Wah, boha. Hut. Ah! Wah. Kawon, Mas. Piye? Kawon. Sing cetha, engko ndak kurungune menang. Kawon. Hut. Hut. Sandak wae ya. Hut. Ha. Piye iki kalah meneh iki. Hut. Wah, hut. Wah. Ha. Ben ketira nek ndi gelang. Ameng titanium ya pamer-pamerke. Hat. Bahaya, bal. Wis arep tak tampani, brek ngono lho wisan ki. Suwen kok kowe. Ha! Hot. Kegeden iki. Hot. Ha! Hot, hot. Ha! Yo, hat kowe. Ah iya. Oh, ha, ha. Ha! Yo. Aduh, ayo. Wah. Hot. Ha, as.
Oh. Oh, lho ndi mau? Oh, lho ndi mau? Lho, lha iki. Oh, ah. Woi. Aduh, woi. Wah. Oh, sikilmu kok badhek to, Man? Astagfirullah. Gaman. Wah, urung dijupuk kamane ya. Woi, arep ngapa kowe? Bot. Wah. Gugu karepe dhewe. Karena lele. Aske, lho. Hut. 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 Oh. Karena lele. Aku iso tangi nek ku. Suwun. Lho. Weh. Man. Setan lho, Man. Oh, setan lho, Man. Man, aja mbok jaluk, Man. Terus karena lele kok nyekel apa nek kok ngono iki? Nyekel lingkung ming dicak-icak karo kanca-kancae. Ampret e.
Rumangsaku Cantri Begawan Mandra Sawa Mandra Lukita Cantri Begawan Mandra Lukita rumangsaku pekok kabeh. Ayo pendhita kowe pekok masa aku ora melu pekok. Tahu wayangan kowe kuwi tahu ya gak kudu ngantuk kabeh kudungan sarung nggone adem. Wah aku meng penonton jane adik ngomong tahu wayangan yo ben keren lah. Kowe muni piye? Aku ngomong mubengi panggung pas sepi-sepine ae bawa kutut manggung enek selane aku ngubengi panggung ya gone nom-nom pekok-pekok padha aku. Wadyabala saka pertapan Sunagagure yo kowe ora minggat sawur pasir raimu asem ngurang tata. Ha wah kok mleding ngowo. Ayo liyane sabrangan liyane ayo. Arama Gones Aryari Sangganan Joyo Rama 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 Iblis lanat sekaring bawana langgeng urung ngerti apa piye karo aku markaban bananda pecah bawalah ke markaban. Belis lansur-lansur Pandhawa kon tekan kene masaku ora enek sing iso ngalahke karo markaban.
Walik ngayojan ya wah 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 lampu-lampune tak sungut ora kelip-kelip aja takon dosa wah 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 dong gleleng kabeh kowe ya wah wah tak cis kowe wah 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 Dantine. Ya, uye. Rada angel kuwi. Padake Antasena ora iso ngepuk mundur Kurawa. Bagiane mak cilik, bagiane Siwanuman, bagiane Kakang Gatotkaca, bagiane Kakang Antarja sing candrik-candrike Mandra Lukita, aku sing lokal-lokalan wae. Ya. Ayo amuk Suramrata, Jayamrata. Janji negara Ngastina ora mbok ulungake aja takon dosa di Pakdhe Duryudana. Aku saguh wong sak Ngastina tak cis kabeh mati, aku ora tanggungan. Men salahe sapa ora masrahke negara Ngastina padhiakake. Pokoke dikira Antasena ki wedi ngono apa piye karo Kurawa, karo wong Ngastina ya. Do tekano kene, sisan gerangane sing jenenge Begawan Mandra tekano kene, tutukane ndiasmu. Ada. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kombang ngajabing tawang susuh angin ngenting gone susuh angin ngenting gone oh elah keparat menungsa ratatanan lah kok teka dadi Kurawa padha nungsang puyang numbuk bentus ngudel bingung padha ora ana ingkang pangga mulya ora ana siji wae sing iso ngundurke ora ana siji wae sing iso dikalahke Patih Singaludra wonten dawuh peneban kira-kira kowe arep maju apa ora mpun
Awak kula niki kesel. Lho, ora kena ngono temandang karya ki sing penting niate. Ha nek niat kula menika pancen wah, kula pengen nglabuhi negari Ngastina Pramban. Nanging kula ngrumaosi menawi sak kendhakan iki kula mboten saged. Lho, banjur kepiye yen to kaya mangkene iki? Oh, lha nggih pun. Mundur kemawon. Lah. Aku iki pendhita nanging awatak satriya, ora bakal mundur saka geguntur mendha saka pangrerempok. Ya, anak-anak Pandhawa, kowe ketaman dayaku ora malih wujudmu dadi wujud reca, aja takon dosa warta ora ana sing bakal iso nglawat lawan dayane Begawan Mandra Lukita pun muni gamelane. Putra lamun kawekasan ya kawi sanggeni maya Wisnu Pratenta Wisanggeni Wisnu Pratenta Oh kepiye Kakang Antasena kok peplayon eneng ngopo wah kacau nih kacau ki apa rusak kanane lho lire rusak kepiye Kang ketiwasan piye walah jebul Begawan Mandra Lukita Digdaya. Ah iya aku ya reti kok Kang. Iya.
Aku reti nek wong kae digdaya mula to. Aku gah ngadepi aku trima ngedoh. Trima ndelik. Walah. Ha terus piye iki awake dhewe nek kaya ngene iki? Lho, kepiye? Kae sawangen. Para lancur-lancur Pandhawa, Kakang Gatotkaca, Kakang Antareja, Siwa Anoman dadi wujud reca kaya ngono kae ni piye ni? Wah, lah edan. Kakyatri sang kapirang urinangkul kinempet kempet dosang retnaning bawana. Oh, Kakang Antasena Piye ni? aja walang ati. Lho, walang ati piye? Kowe amblesa bumi. Terus Amblesa bumi jaganen kanane reca-reca kae. lho lah ning nggone mencar lho. Lho, kowe kan canggih. Canggih piye to ni? Kae lho nganggo apa? Mripatmu nek wis ning jeron bumi rak ngerti sak kabeh to, Kang. Oh ya. Lah iya. Wis ngalah-ngalahi mobil Tesla ya aku kuwi. Lah iya wong modern kok. Iya. Heeh, aku to kon jaga kanan reca. Iya, Lah terus kowe aku tak lunga. lho bajigur nek ngono kowe iki. Cacah apa ya kowe iki? Oh, tenan kok, ora tak nehke tenan kok. Tak obong kok. Ya ora kejem-kejem tenan to. Kowe iki elinga to, ngopeni wong semene mbane iki angel. Angel, mula aku ngerti rasane. Nek pengen diopeni iki mbok ya tulung to. Ngopo? Oh, kowe kok mikirmu ngono terus sapa guru kuwi to wawasanmu kene? Embuh aku ki embuh kok, Kang. Terus kowe arep lunga ndi? Aku tak sowan ana ngersaning Sang Mahardi Kengrat. Oh, kowe arep sowan ana ngersani Sang Hyang Asiprana. Heeh. Oh ya wis. Aku rumangsaku ora adil kanane kaya ngene iki. Pandhawa ki kecilik, rumangsaku kok dipiloro wae digawe keloro-loro atine. Lupute Pandhawa ya lancur-lancur Pandhawa sing digawe loro atine. Wis penake ya, Kang. Ya, tak tunggune kanan reca-reca kae ni. Ya, aku tak pamit, tak munggah ning kayangan Ngondarandir Bawana ya, Kang. Ya, hati-hati. Pokoke demit lho ya ini iki. Tenan pengen tenan asli. Wela. Wis anggeni lunga terus aku kon ngopo iki? Oh iya. Tak nunggu reca. Mbok menawa bobol boro teng kanan ya, reca-reca sing kedadian saka lancur-lancur Pandhawa karo Siwanoman karo Mak Cilik Setyaka tak tunggonane ben aja nganti ana sing ngrusak, aja nganti rusak, aja nganti kodanan.